Wih, 50 juta wis mlebu. Golek pemborong nek iki. Hei, tok mlaku. Kae mobil tak parkir kono. Oh, ki ngene nyongono proyek iki. Dana 20 juta renovasi rumah. Wani pura kowe? Oke, wani. Deal? Deal wis. Oke. Alah, nyambut gawe kosong ini iki mingkur dapus sih wong wedok tok. Lah piye wong lanang agar dikek lempitan ya wis meneng to lambene to. Ngontrol anak buah sih ah. Kerja wis sing bener to, Bos. Lah piye bos sing ra bener kowe ngerti pra? Mosok kan gak aduan kok 21 ah. Lek kumplaster kae lho kangelan kae ah. Mandor piye sih jane borong gede ngono kok. Lah piye to borongane mung 10 juta kok. Lah ya 10 juta lah kene sing ngerjani kono leh batik kene ya bongko to. Ya nek ra gelem ngenehi tukang rokok ya tak omongke to adukane elek. 100 paling ora to. Wis nyo wis meneng ya ning ora usah ngomong-ngomong. Ah ngene iki dadi beres, Bos. Dadekke. Siap. Kurang ajar ah, malah kena palak aku. Ayang Beb. Melu Mamas nang Bali yuk. Iya mas. Mamas entus menang tender gede. Widih. 25 juta. Nggih. Mari kita pesta. Ayo guys. Wah, lumayan lah. Ini dikerjani ya? Ya, oke. Nah, ya, 50.000. 50.000. Oke. Terima kasih. Aku tak ngasuh ya. Ya, wih.